dirayakan yang ketujuh tanggal 17 Desember tahun 2017 Masehi, hari Minggu, di Kota Malang bersama Gusar atau Nana Haryadi. Yahu, saraf rambut dan saraf kuku ini sun pinaringan tayo wujud. Cahyo kembang wijaya kusimo kang kuasa ngoripaki wong kang wis mati dadi urip maneh dadi wujud nyata sejati salawasi. Yahu, saraf rambut lan saraf kuku ni Nanang Haryadi utawi Gusar utawi ingsun pribadi binaryan daya wujud cahyo kembang wijaya kusumo kang kuasa nguripake wong kang wis mati dadi urip meneh dadi wujud nyata sejati salawase. Yahu, saraf rambut lan saraf kuku ni Nanang Haryadi utawi Gusar utawi ingsun pribadi binaringan tay wujud cahyo kembang wijaya kusumo kang kuasa nglepake wong kang wis mati dadi urip meneh dadi wujud nyata sejati salawase. Yahu, saraf rambut lan saraf kuku ni Nanang Haryadi utawi Gusar utawi ingsun pribadi binaringan tay wujud cahyo kembang wijaya kusumo kang kuasa nguripake wong kang wis mati dadi urip meneh dadi wujud nyata sejati salawase. Yahu, saraf rambut lan saraf kuku ingsun binaringan daya wujud cahyo kembang wijaya kusumo kang kuasa nguripake wong kang wis mati dadi urip meneh dadi wujud nyata sejati salawase. Yahu, saraf rambut lan saraf kuku ingsun binaringan daya wujud cahyo kembang wijaya kusumo kang kuasa nguripake wong kang wis mati dadi urip meneh dadi wujud nyata sejati salawase. Yahu, saraf kuku lan saraf rambut ingsun binaringan daya wujud cahyo kembang wijaya kusumo kang kuasa nguripake wong kang wis mati dadi urip meneh dadi wujud nyata sejati salawase. Yahu, saraf rambut lan saraf kuku ingsun binaringan daya wujud cahyo kembang wijaya kusumo kang kuasa nguripake wong kang wis mati dadi urip meneh dadi wujud nyata sejati salawase. Yahu, saraf rambut lan saraf kuku ingsun binaringan daya wujud cahyo kembang wijaya kusumo kang kuasa nguripake wong kang wis mati dadi urip meneh dadi wujud nyata sejati salawase. Saraf kuku ingsun binaringan daya wujud cahyo kembang wijaya kusumo kang kuasa nguripake wong kang wis mati dadi urip meneh dadi wujud nyata sejati salawase. Yahu, saraf rambut lan saraf kuku ingsun binaringan daya wujud cahyo kembang wijaya kusumo kang kuasa nguripake wong kang wis mati dadi urip meneh dadi wujud nyata sejati salawase. Yahu, saraf rambut lan saraf kuku ingsun binaringan daya wujud cahyo kembang wijaya kusumo sejati kang kuasa nguripake wong kang mati dadi wujud nyata sejati salawase.